penganten kakung lan penganten putri wis kepareng lumaksana kanthi lon-lonan dupi wis cecaketan sigra balang-balangan gantal ingkang kadamel saking suruh temura seli ninting tinali mawi benang lawe sinebat gondang tutur kalian gondang kasih tondo lamun wis ketemu jodhone mangkono penganten putri Singgara hanjejengku wonten ngarsaning kakung kanthi patrap sembah sesedokan pinangka tandha bektining putri dhateng guru laki karana kakung wonten madyaning kulawarga ingkang pinangka dados saka guru miwah wewengkoning wong omah-omah. Penganten kakung Sigara Amidak Antiga sakala pecah piar pinangka tandha pecahing wiji sejati karana kakung ingkang nedya nangkaraken wijinipun lumantar garwa benjang lairing putra saged pinangka dados sambung sejarahipun tiyang sepuh anggenipun asung lelabetan dumateng pabrayan agung. Penganten putri Sigara miji ampianing kakung mawi tirta sindu sekar mawar melati lan sekar kantil ampian kanan tanah pikiring wus winijian ing pangajap kalisa saking Sukerta Sambikala Durga Mendak Kala Sirna Hanggung pinayungan Hyang Kala Cakra resik lair lan batine riwus nyapurna amiji ampianing kakung Hari Saksana panganten putri Sigara jumeneng saking palengganipun dari sang juru Sumbaga Sigara paring mantram sakti sesarengan kalian ingkang ibu ing pangajap saged dados jodho ingkang satuhu ngantos kaken-kaken ninen-ninen jodho madya padha prapteng delahan sahari ratri hanggung hanyarira ing kabagyan tuwin kamulyan wiwit titi mangsa ari mangke ngantos saklami-laminipun Riwasnya paring donga pangestu dumateng Siratmaja penganten kekalih Hari sang juru Sumbaga Sigara ngelajengaken lampahing titi laksana upacara penganten kakung lan penganten putri Sigara jumeneng jajara sumanding kinen angu bengi rakitan ugi sinebut pasangan menika mujudaken donga ingkang tanpa japa donga ingkang tanpa sastra mugi Gusti kang akarya loka paring barokah ijabah inayah sageta dados jodho ingkang satuhu madya padha prapting lelahan angu bengi rakitan kaping 3 apa tok sebabe kaping 3 etunging wong Jawa jangkeping 7 mung ana 3 murwani nengahi miwah mungkasi riwusnya angu bengi rakitan kaping 4 pinangka donga dhateng Gusti ingkang akarya loka
penganten sigara jumeneng jajara sumanding dening juru sumbaga penganten sigara siningeban sindur warni abrit seta tondo sang laras moyo wis kepareng asung pepuja pepuji sesanti rahayu sindur warni abrit seta abang tandawani seta pratandha suci kanthi teteken ati suci pepayung budi rahayu penganten wis wani gebyur marang samudraning bebrayan enggal nedya mangun kulawarga sinaosa kebak ing panggoda pangerencana nanging kanthi tekad ingkang santosa kanthi teteken ati suci pepayung budi rahayu sedaya panggoda pangerencana nedya kabengkas kanthi prasetya rawe rantas malang putung tetep tutuk lestari widodo anggenira nedya mangun bali sukma penganten kekalih wis kalenggahaken wonten ing kursi rinengga dampari nakit madyaning bali rungga teges menika wis kawisuda mangka jejering raja sedina prameswari sahari dados paben utawi padudon aja padha rebut bener nanging para pidha pinter introspeksi diri bangkit momah wong dadi manten ngono seneng nanging aja padha seneng dadi manten sagunging para tamu kakung putri ing mangke wis kaadanan titi laksana upacara asok gunakaya candrane penganten kepara turahane dicelengi mbok menawi semongso-mongso kapengkok ing Pancabaya kabentu sing tawang wis ora kecipuan krana wis ana celengan ingkang cumawis sagunging para tamu kakung putri ing mangke purna titi laksana upacara asok gunakaya dumunten nedya katindakaken upacara candhakipun nenggih titi laksana upacara pangabekten utawi sungkeman wondene ingkang kepareng ngelolos duwung panjenenganipun Bapa Pardi katur Bapa Pardi sumangga nuwun keparenga nyaketi dumateng penganten keris utawi duwung ingkang dipun agem penganten kakung dipun lolos saking angganipun sepisan malih katur Bapa Pardi monggo keparenga ngelolos duwung keris ingkang dipun agem penganten kakung dipun lolos saking agemanipun karana putra sungkem dhateng ngarsaning Rama Ibu duwung utawi keris utawi wangkingan ingkang dipun agem penganten kakung dening Bapa Pardi mangkono sirat maja penganten sarimbit singra sowan ngarsaning Rama Ibu dumugi wonten ngarsanipun sigra hanjejengku wonten ngarsanipun kanthi patrap sembah sesedokan ngaturaken sungkem pangabekti miwah nyuwun donga pangestu apa to sebabe Rama dipun bekteni dipun sungkemi sabab Rama ingkang dados lantaran tumuhing wiji sejati miwah ingkang Rama ingkang dados saka guru jejet wewengkoning wong omah-omah ngupaya rejeki siang ratri kangge anyekapi kabetahaning kulawarga miwah ingkang Rama ingkang wis paring piwulang kautamen tumraping putra murih anggenipun netepi laksitaning darmaning dumadi boten singlar saking hangger-hering kautamen
wondene ibu dipun sungkemi sabab ingkang dados sasana tapa brataning putra Duknat Kala mapan jeroning guwa garba laminipun Sangang Candra Dasahari. Kaya ngapa to aboting ibu nalikane mbobot putra luwih-luwih titi mangsa putra uwat saking jeroning guwa garba nedya mijil dhateng alam padang lokapana miyak langse Mandalagiri. Aboting ibu prasasat kaya-kaya ngungkuli nyangga boboting bumi.